Nuwun. Ing wekdal menika kula badhe maos cariyos cekak kanthi irah-irahan piwulange bakul tape seratan dening Putut Wiji. Sugeng midhangetaken. Awan iku panase sumelet. Srengenge kaya-kaya mangan bun-bunan. Ning kampung Plemahan sing sumpek, rasa panas tambah krasa kaya ngobong krongkongan. Janji karo kanca ya mleset pisan. Meh 2 jam ngenteni tekane. Nanging embuh lunga menyang endi sing duwe omah iki? Lawange tutupan. Tak totok-totok ora ana sing mangsuli. Dibel HP-ne ya ora nyaut. Wis dibelani adoh-adoh lan budalku kesusu-susu. Tekan kene mung ditemoni emper omah sing kebak bleduk. Uga petetan ning pot sing tanpa ana kembange. Alom pisan. Kahanan sing nyebelake ati. Tape Mas, tapene seger. Suarane bakul tape nawakake dagangane. Ora Pak, panas-panas kok mangan tape. Gorokan seret. Wangsulanku waton jeplak. Nggih sampun Mas, monggo. Tape. Pambengoke karo lunga ngedohi panggonku lungguh. Keranjang anyaman pring dilemeki godhong gedang, katone isih kebak dagangane. Tali kenur sing digawe gantung ketarik kenceng saka abote gawan. Keranjang munggah mudhun, ngiwonengen melu irama langkah-langkahe sikil lan mentul-mentul pikulan pring disangga pundhake bapak tuwa sing wis reot dipangan umur. Ireng regemeng kulite dipanggang srengenge. Kudung caping ora kuwasa nahan panase sang Bagaskara. Pawakane kuru dibungkus kaos lengen dawa werna putih sing wis ora katon putihe. Kumel semut coklat kecampur bledug lan tetesan keringet. Sikile ceking kaya sikil kidang. Urat-urate sing ning kempol nonjol metu plungkeran kaya cacing. Nanging aja pisan-pisan ngremehake lakune. Senajan katon kabotan, nanging isih kukuh. Tegese lakune tanpa gloyoran. Ider saka kampung siji menyang kampung sijine. Saben dina kesiram panase srengenge sing manggang bon-bonan. Mbuh kahanan apa iki? Sumpeke ati amarga rumangsa kapusan janjine kanca. Aruh-aruhe wong dodol tape mau babar pisan ora bisa gawe panglipur. Mung setitik rasa gumunku weruh langkah-langkahe sing isih kuat. Sakluwe iku, blas ora ana istimewane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Swara corong musola gang sebelah ngumandangake azan duhur. Suarane corong kecampur swara kemrasak. Wis ora bening maneh. Sajake umure corong iku wis tuwa banget. Nganti swara la ilaha illallah ilang, azan mau ora tak gatekake. Pikiranku isih ruwet amarga nunggu kanca sing lali janjine. Nanging suwe-suwe gambaran kateguhane bapak bakul tape mau kemliweran ning jero utekku. Donga-donga konjuk saka jero batin tanpa swara. Saklebatan dheweke katon ngadeg ninggalake aku sing isih tepekur. Wis ben lah aku isih pengen glethakan ning kene, pikirku. Nanging niatku tak urungake.
Aku kepengin ngajak ngobrol Pak Tuwa iku. Sapa ngerti dheweke ya kepengin ngaso ngelingake rasa kesele. Dalemipun pundi, Pak? Pitakonku dadi luwih sopan. Tebih, Mas, Pasuruan. Wangsulane cekak. Terus nitih nopo? Nggih numpak bis ngantos terminal Overcourt dugi ngriki. Bidal jam pinten? Muter pundi mawon? Bibar subuh bidal, dugi ngriki jam 8. Iter nggih sekitar ngriki mawon. Menawi nduhur mesti salat wonten musala niki. Keliling malih ngantos bibar asar lajeng mantuk. Durung tak terusake pitakonku, dheweke wis cepet-cepet pamitan. Sing gawe mripatku keblalak lan cangkemku ngowoh. Duit kricikan cacah loro dilebokake kotak amal sing ana teras musala. Sampun Mas, kula melampah rumiyin. Aku mung bisa mantuk lan mesem tanpa bisa nyuwara. Swaraku kerenggut rasa gumunku marang dheweke. Wong sing kawitane tak remehake kanthi ora langsung saiki wis akeh ngajari aku marang keteguhan, kesabaran, kepasrahan lan amal jariah. Aku wiwit eling lan mikir-mikir. Piro sih bathine wong dodol tape? Kok kober-kobere nyisihake kricikane kanggo ngamal? Yen saben dina dheweke sembayang ning kene, ateges kurang luwih saben dina uga dheweke nyumbangake kayane sing ora sepiro iku kanggo tandha ketulusan ibadahe. Apa ya iku sing diarani kaya sejati sing gak kaitung regane? Tulodo sing kena kanggo kaca benggala. Pikiranku tambah sareh. Sedeng awak sing sarjana lan duwe bayaran sing gumathok wae arang-arang anggone ngamal. Bandingno karo bakul tape sing durung mesti nyecep sekolahan SMP wae ngamale ora kendhat. Moho agung Gusti ingkang nyiptakaken makhluk ingkang gadhahi manah wiyar lan punika kapancar saking tiyang ingkang katingal asor. Gak ono artine apa-apa aku iki dibanding bapak tua iku. Apa meneh ning ngarsane sang kholik. Duwe apa aku iki sing bisa dibanggakake? Sawetara diuji kesabaran sing sethithik wae aku ora lulus. Rasa getun wis wiwit ilang. Kudune dheweke sing dadi imam salat mau. Dudu aku sing isih bodho iki. Alon-alon ruwete pikirku saya lejar. Diganti rasa takjub. Kaya ngono cepete Gusti njawab adigang adigunge sawenehe pawongan. Alhamdulillah ya Allah. Panjenengan sampun ngemutaken titah panjenengan punika.